Nggih. Sakniki niki senaosa terang ngeten nggih senengane guyon. Sekadung poreme guyon. Tapi sak kata-katae guyon monggo sing serius dalam beberapa hal. Lho ngoten. Nah, tapi enten tiyang ujung pangkah numpak bis wong telu nggih. Munggah bis tumpuk semerapa bis tumpuk nika nggih. Ah, ngandhap kebek jari kondekture, di atas saja Pak, duduk di atas sana. Minggah lenggah teng dhuwur. Bareng bise mlampah mlayu mudhun jari kondektur, lho Pak, di atas. Jarine wong jane wong ujung pangkah. Jawabe napa? Wong di atas jalan ndak ada supirnya kok. Saya suka ngaji orang Sunda. Orang Sunda itu di stasiun Cirebon lama nunggu di depan WC kakus. Dibuka, orangnya keluar dari dalam sambil masang celonanya keluar. Lah si Sunda ini kan orangnya halus, atos, maksudnya atos itu sudah. Gitu. Si Jawanya salah paham, oh, atos mencret toh. Saya pernah bilang kepada Raja Fahad waktu jadi presiden, Fahad itu Saudi Arabia, Baginda jangan percaya kepada bahasa Arabnya jamaah haji Indonesia. Loh, kenapa? Mereka pakai bahasa Arab kuno yang ada di kitab-kitab lama, sedangkan Anda sudah pakai bahasa Arab modern. Oh ya, contohnya apa? Seorang kiai, ya, syekh dari Indonesia pergi haji, habis taruh barang-barangnya dengan pembantunya dia keluar. Di sampingnya asrama itu jalan satu jurusan. Nah, karena dia dari depan dia baca. Ya, jadi di sana itu no entry, tidak boleh masuk. Bahasa Arabnya ditulis mamnu'ud dukhul, tidak boleh masuk dari depan. Boleh dari sana satu jurusan. Kata kiainya ini kepada pembantunya, karena dia nggak ngerti bahasa Arab sekarang, orang sini. Kenapa? Karena dukhul itu kalau di kitab-kitab lama itu hubungan seksual suami dan istri. Lah situ kok mamnu dukhul, dilarang dukhul. Orang sini keterlaluan. Loh, kenapa? Masa begitu kok di jalan? Raja Fahad ngguyu kepingkel-pingkel. Setelah sampai kembali di Jakarta, seminggu kemudian saya dapat surat dari seorang warga negara Saudi Arabia. Terima kasih Anda telah membuka mulutnya raja kami. Semenjak jadi raja tidak pernah buka mulut itu. Ini modalnya orang ngaji kelilingnya gini. Harus cerita yang lucu-lucu, kalau enggak orang lari. Dan harus begini, enggak boleh obrak-obrak itu tuh, oh. Itu bukan mubaligh, itu mantan dan ramil. Wah, ada yang begitu, mantan dan ramil suruh khutbah, ya ayyuhan nas ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai manusia, bertakwalah kalian kepada Tuhan kalian. Awas kalau tidak. Pakai awas bareng. Lah itu baru khutbahnya sana itu. Ya. Wonten turis asing teng hotel Simpang lho celake Grahadi teng Surabaya, mudhun tanglet kalih tukang becake tiyang Jombang. How much to the zoo? Berapa ke kebun binatang? Jawabe tukang becake wong Jombang, 500 kombak kambek. 500 budal mulih. Nek kok Mbak Kamil. Lah, terus Bung Karno mendesakno berdirinya bangsa Indonesia itu karena kebinekaan. Nggih. Jarene Cina nggih bejo kula. Cina Surabaya mriku. Susah jadi orang Jawa. Loh, susah piye? Bahasanya susah. Kenapa? Tanah gali-gali keluar air kata sumu. Nangis sih. Tanah niku lek dikeduki malah matu banyune. Sumur. Daging kici-kici potong kici-kici goleng-goleng pakai kecap namanya sumu. Semur. Binatang kici-kici gigit panas-panas katanya sumu, semut. Nggih menah. Bareng panas nggih kipasan. Panas rek ngoten ya Pak. Panas kipa-kipa kata sumuk, panci sumuk temen. Enten tiyang Madura sekolah teng Australia. Belajar kimia. Lah kimianya angger nulis rumusane teng bor ngoten pun mesti angger bener mesti luluse. Mboten kathek ngerti bahasa Inggris sing jeru nggih. Bahasa Inggris carane dheke niku lulus mergi rumus-rumus mawon. Bareng pun mantun doktor kimia ngurus tikete teng universitas njaluk mulih. Jarene pegawai universitas, when will you go back to your country? Kapan kon atene mulih nang negaramu? Jawabe napa? Cara Inggris tapi cara Inggris dheke. Mun tak mande ya Tuesday. Enek mone bareng ya. Enek kapane gak Senin ya Selasa. Adil tok ndak pakai makmur negara komunis. Makmur tok ndak pakai keadilan negara kapitalis. Lah Indonesia ini mabaina wabaina. Nah itu ya begini ya ndak begitu, tapi separuh-separuh lah. Nah, ya dulu ini bapak-bapak yang beragama lain saya perlu saya ceritakan bahwa saya dulu itu kalau pidato wong beling ya lalu bilang Indonesia ini bukan negara teokratis, negara Islam, juga bukan negara sekuler karena agama punya peranan. Jadi bukan sekuler, bukan teokratis, artinya Indonesia ini negara yang bukan-bukan. Ya, kula niku lak kadang-kadang guyon senengane. Pak Harto wonge serius. Nate siam-siam bulan puasa pertama setelah dilengserkan niku kula diundang buka ngejak Yai Pardi Asrori saking Lampung. Wah mriku mantun buka dijak niku napa namine jamaah maghrib. Mantun ngoten niku minum teh. Wah. Terus Pak Harto ndangu, Gus Dur nanti sampai malam di sini. Oh, enggak Pak, saya sebentar lagi keluar ada janji sama orang. Tapi yainya kan tetap tinggal di sini toh. Lah itu perlu dijelaskan ini. Jelaskan kenapa? Loh, Yai Pardi ini orang 4 kilo dari metro ini desa pisan. Ayo wis. Jadi kalau dia itu tradisional sekali, anggap saja kolot, wis pantes ae gak tau urun dunya. Nah, terus penjelasannya apa? Penjelasannya begini, dia diandaikan mimpin terawih kan? Oh iya, memang ditahan supaya mimpin terawih. Lah iya, terawihnya itu loh Pak, core NU lawas tah core NU nyar. Ah, bingung Pak Harto. Loh, core NU lama, core NU baru gimana? Core NU lama, terawih itu 23 rakaat. Nggih ta mboten? Nggih, kabeh teng pundi-pundi yang NU ngoten. Nah, terus Pak Harto takok, lah cara NU baru gimana? Cara NU baru Pak, diskon 60%. Lho sakniki lak kata sing traweh 11 rakaat. Lah niku 60%. Nah niku anu napa 11 rakaat niku 40%. Dadi napa diskone luwih kathah lah gampangane. Nggih. Nah, 22%, 22 rakaat. Oh, Pak Harto ngoyu kepingkel-pingkel. Ampun kula tilar. Wangsul terus Mbak Tutut kula badhe mlebet montor. Gus, apa? Bapak itu sejak lengser belum pernah segembira ini. Ya alhamdulillah, Mbak. Perbedaan itu adalah alasan berdirinya sebuah bangsa. Loh, alasan kita jadi bangsa yang satu, bangsa Indonesia itu kan karena perbedaan. Ya kongsi itu. Bukan karena apa-apa. Wong maknani bahasa saja beda-beda kok. Ada orang naik sepur kayak baru zaman dulu dari Gupeng Surabaya, kamar mandinya penuh orang, jadi dia tidak bisa buang air kecil. Di Kertosono takut dia kalau ditinggal kereta, tapi sudah sampai di Madiun tidak kuat, dia turun. Begitu kereta berhenti dia turun lari ke belakang, belakangnya kereta api, dia jongkok kencing di antara dua rel itu. Ada pegawai stasiun datang, Pak, ambil nunjuk WC jauh gitu. Kalau kencing yang jauh sana, kita kan paham itu ya di WC gitu kan. Tapi orang itu lain pahamnya, masa dari Surabaya ke Madiun kurang jauh. Loh, kok kadar jauh aja loh, kok bisa berbeda penafsirannya itu. Padahal barangnya sama atau yang diomongkan, tapi lain beda itu. Berbeda-beda penafsiran. Ada orang Sarang ke pantai utara Jawa Tengah itu punya anak dipondokkan di Mekah zaman dulu. Dia juragan perahu. Untuk mondokkan anaknya tiap tahun dia jual perahunya. 5 tahun anaknya pulang karena bapaknya kentekan perahu. Lah begitu pulang disuruh khutbah Jumat. Alhamdulillah, biasa ini Muhammadiyah ini. Siji tok kan gitu tuh. Alhamdulillah, UNU ini loro. Alhamdulillah, lah kok telu. Alhamdulillah, 4, bingung dia orang tuanya. Alhamdulillah, 5, bangkit bapaknya bangun, kurang ajar, perahu 5 kamu tuker, alhamdulillah 5. Orang mengatakan Mbah Gus Dur itu tidak lulus di Al-Azhar, itu salah. Salah. Tanyakan Kiai Sanusi. Salah. Dia memang tidak kuliah. Gimana? Clear. Jadi itu ceritanya sejak saya datang, ini kan saya datang setelah Om Sanusi sama Gus Dur. Saya datang belakangan. Saya melarat belum dapat beasiswa, yang nyeplok nondok ya Gus Dur. Dia itu lihat saya terus seneng gitu aja. Jadi dia selama ini nggak kuliah. Begitu saya datang terus tanya sama saya, sampean kuliah di mana? Saya ini yang baru dibuka ini, namanya Al-Qismul Ali Dirasatil Islamiyah wal Arabiyah. Nah dia nggak tanya nggak apa. Kenapa kamu milih itu? Enggak. Ya udah aku ikut gitu. Ini kok ikut ini? Begitu masuk, lihat mata pelajarannya. Loh ini kan pelajaran kita di pesantren-pesantren ini. Loh memang saya milih yang saya tahu, kok saya bilang gitu. Saya enggak pernah sekolah selama ini. Saya itu kan enggak pernah sekolah, Gus. Saya tahunya pesantren. Jadi saya cari fakultas mana yang kira-kira tidak ada pelajaran yang Sekolahan, yang pesantrenan semua. Bangsane tafsir, tauhid, bangsane gitu itu. Ya, kata Gus Dur, nah ini kan entek-entek umur itu. Setunggal dinten Kiai mucal walillahil masyriq wal maghrib. Al maghrib kabeh ning donya wetan kulon kabeh kagungane Gusti Allah. Nah niku dasar Mas Komar niku wong apik. Sing glunat niku kula kelejak. Yuh. Golek kanca. Mbleh wedhuse yai. Ah, dalu-dalu diperagat. Kenangan kali keamanan. Lajeng dilaporake kiai ditimbali. Dawuhipun kiai, "Apa kok wedhusku kok bleh piye?" Mas Komar mendel mawon. Aku lagi lah yai wingi rak dawuh. Walillahil masyriq wal maghrib. Sedaya teng donya wetan kulon iki kagungane Gusti Allah. Iya, ning yo kagungane Gusti Allah kok iso aja gedhe-gedhe wedhus mbok pitik ae. Santri kuwi nggih napa sing nyolongan napa sing mboten nggih terserah. Ning kabeh manut ning kiyaine lho. Nggih. Nggih. Wah, kula nyolong wedhuse yai tunduk kali yai. Ini soal wedhus nggih dhewe ngoten mawon. Wonten dongenge yai nu remene mucal teng langgar, langgare cedhak pawon. Tindak teklekan. Terus teklek mboten? Mbok mene aku sepaton wis ora enek sing teklek ya apa. Ah menika langkung pawon lajeng dateng langgar jejeran. Nah teng mriku ditenggo tiyang kampung. Yai, napa? Pak Fulan ajal. Panjenengan ditenggo teng mriku mangke mantun mucal menika nggih ngimami salat jenazah sak piturutipun. Ah nggih nggih nggih. Jeng dawuh teng santrinipun, "Kono njaluk ibu. Njaluk sandal." Ah ampun, kiyainipun mlebet langgar mucal. Dadak santrine teng pawon, maklum punyaine sik enom. Nyai kula diken ngambung. Wah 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 wah. Yai mboten angsal. Kok ngono? Ya wis sisih ae sing tengen. Yai meng sisih niku karo. Nggih ngoten niku dongenge yai kali santri. Insyaallah teng mriki mboten wonten. Karena di hadapan Romo, saya tidak tahan terpaksa menceritakan yang ini belakangan ini sebagai penutup. Beberapa bulan sebelum wafatnya, Sri Paus datang ke New York di Amerika Serikat. Sore-sore dia naik mobil di pinggir kota kan sepi. Dia bilang kepada supir, "Pir, berhenti. Anda pindah ke belakang, saya ingin belajar nyetir." Umurnya 84 tahun, jalan aja setengah mati, nyetir 2 menit masuk solokan. Polisi datang, ngung, terus diurusi semuanya beres, ya ndak kecelakaan, pelan aja. Dia telepon tuh polisi itu pada komandannya, "Dan saya ini lagi ngurusi orang penting kecelakaan." Siapa? Presiden? Bukan. Wakil presiden? Bukan. Menteri? Bukan. Senator? Bukan. Gubernur bukan, wali kota bukan. Nah, siapa? Nggak tahu. Supirnya saja paus. Sing diurusi gitu malah supir sing nang mburi. Ini kalau disuruh nutup itu bingung ya. Kenapa? Karena NU itu dulu miliknya kan wabillahi taufik wal hidayah. Sekarang dipinjam Golkar. Susah setengah mati saya ini. Kiai Ahmad Abdul Hamid almarhum dari Kendal itu mencarikan gantinya, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Sekarang di mana-mana wong NU begitu. Tapi saya ini cengkal, jadi saya tidak mau gitu ya. Tambah ya lah wis. Wabillahi taufik wal hidayah war ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.